Kadangkala ya dipikir-pikir sok saya kepikir, lagi ngelamun dirasa-rasa sok saya keras. Dina diganti dina minggu diganti minggu, sampai ning tekan bulan diganti ning tahun. Anak wis mulai mungkat dewasa, wis kepengen umum kayak batur sejene. Sing siji wis pengen rumah tangga, sing siji ne wis pengen jadi pengantin sunat. Maka-maka pengen ditanggapakan buruk bintang panorama. Nanging ening dening puji syukur kawan Gusti Kang Maha Suci, ning dina kiyet diri dan aku bisa melaksanakan tugas kang dadi wong tua. Ya Allah, cuk nap harapane mama kelawan mimi, mugia mengko bisa ngarungi rumah tangga kang sakinah mawaddah warohmah. Lawan kangge pengantin sunat ya cuk, mugia mengko jadi bocah kang pinter, wong kang soleh, wong kang berguna kanggo nusa bangsa kelawan agama. Lawan bisa jadi wong kang contoh bagus kanggo batur saja. Ya Allah Gusti, wong adon mendi ini ayo gledang-gledang dewek bay. Ah, ini wong gue ya.